Jan dilali-lali Bapak Darkan, anggar
Bapak Darka. Bapak Darka, Bapak Darka. Bapak Darka. Bapak hajak dewek minang kada kang hormati Bapak Darka. Ya neman sih kata nemane. Sarang ibu suneng sekedi minang kada kang yaksin. Ayam itu Bapak Darka. Bapak undang kang mirngaku. Bapak Darka, Bapak Darka, dewek minang kada kang bayari. Bapak hajak minang kada kang hormati. Bapak tuan rumah matur kasung. Mane wong sekeluran Bapak Darka. Teganing waras ora teganing larane Bapak Darka. Ora teganing larane. Suneng si kedi minangkane ibu prigal tuan rumah sing paling eman sing paling sayang ibu suneng si dewe. Dalan ibu prigal tuan rumah, ibu tuan rumah, ibu suneng si minangkane kang hormati ibu suneng si yeneman. Jalur niki buru seneng si, dalan. Ibu seneng si minang kene kang hormati, ibu seneng si, sing paling eman terusuk. Oh, ibu seneng si. Dihormati ibu seneng si ngaturaken manut mesum. Wong sing paling eman dewe. Dalan. Petis manis belendrang banyu neng kacang. Opa. Enak bae ucapane, enak bae mas pengantin, yayu pengantin. Wah. Bapak Darka. Wih buntut. Bapak Darka. Sarang ibu suneng sekedik. Sing ora diduga-duga, sing ora diduga-duga. Sarang Bapak Kadus semi, Bapak Kadus Sutrisno. Minang kene bos jake musik dewe. Omat. Bapak Kadus Sutrisno minang kene bos jake musik sing paling. Dene metu wong beci pasti kentiti main kan sing manuk tiduri metro kene wit
joget dewa kencro sing hormati Bapak Kadu Sutrisno minangka de bos jak emosi sing bayare sapa sing bayare mi aja watir alon-alon kerangi bagi nalona sengaja kaki minang Bapak Sutrisno bagi nalona sengaja buta dulu saya menunggu dalam kesuhan